Piye, Mbak? Non kalau nun ngaturaken wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk atur panjenengan sedaya sawaning iki Nduk Ronggo, Desa Ronggo Mbak. Sukolilo ya sayang ya. Spesial kagem hamengku gati Bapak Lurah beserta stafnya nggih nak ya. Bapak panitia juga terima kasih, Bapak RT, Bapak RW juga matur nuwun, kagem sedaya para dulur-dulur Ronggo semuanya ya sayang Tanpa ya. terkecuali ya, Mbak. Nggih, matur sembah suwun sampun kersa nimbali kula sakanca pagelaran besar ketoprak Krido Carita ingkang pidalem saking Mulaan Sumberjo, Kecamatan Jangan, Kabupaten Pati. ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Sigit Sumarlan sarjana hukum ya sayang ya. Niki ginaripun kula sakanca caos selipur kagem panjenengan sedaya sedulur-dulur Ronggo ya nak ya. Pokoke diseneng-senengno dina iki kanthi acara sedekah bumi utawa nyedakoi bumine. Muga-muga sabubare nanggap ketoprak Krido Carita sansaya rezekine lancar. Amin. Panjang yuswane. Amin. Dadosa bumi kang gemah ripah loh jinawe murah sandang murah papan murah pangane. Nggih Bu nggih. Pokoke sing prawan tak dongakno ndang duwe bojo. Nak sendiri bojo. Ndang kepethuk jodhone. Nak Nak sing sing duwe rondo. bojo gak pareng duwe neh. Nak sing rondo ya ndang agi-agi kepethuk jodhone ngono ya nak ya. Nek sing duwe bojo gak pareng. Tambah gak apa-apa, Mbak. Bahaya. Serep kok, Mbak. Nek gak konangan nduk ya. Nak konangan. Gak pareng, gak boleh. Ya, agak pembukaan utawi cek sound ya sayang ya. Iya, Mbak. Setunggal tembang terspesial juga ini permintaan dari Kang Mas Dodo yang lagi live streaming ya sayang ya. Sedang mantau. Yang dari Juana yuk. Kita putar satu tembangnya ada Kitir Sumilir Kang Mas. Semangga. Monggo, Mas. Mangga. Bersama Sinareng. Dedek Deno. Iya. Sinareng juga Al Robiah Production, Mas. Pak Gun. Matur nuwun lho nggih, kok ketok piye. Matur nuwun apa, Mbak? Matur nuwun wis diinceng bendina lek-leke nduk. Juga bareng Badrus Audio. Ora Badrus. Iya. Hey. Iya.
persembahane kang sampean peparing. Spesial yang punya tembang kangen ya sayang ya. Yuk monggo bareng si seksinya Krido Carito ada Yani Segupi. Yes. Krito carita terjaya, krito carita terjaya. Ing desa Mulaan, pimpinan Bapak Sigit Sumarlan. Kene nduk seksinya Krido Carito ora ono sing seksi nek ora kowe ya nduk ya. Mbak. Ketoke ngono. Ya nduk, satu tembangnya terspesial buat Bapak Cito. Pamandutane gending tembang kangen. Monggo Kang Mas. Sinareng Badros Audio juga Al Robiah Production. Semonggo. Ambiar. Yeah.
Yo. Sudah baik juga sudah di matamu. Musim hujan kepanasan, Lingowo payo. musim panas kehujanan. Pantaslah saja diriku selalu dalam keresahan. Yo. Ridho Ora rego-rego. Alobia Production. Hey, yo, hey. Hey, ho, hey. Yo. Kau janji-janji, kau tertawa, kau janjikan kau tawarkan cinta, iming-iming saja. Yo. Hey, ho, hey. Hey, ho, hey. Yo. Cinta siapa, rindu siapa, kau cinta milik orang lain, ya percuma saja. Yo. Diriku sendiri, sendiri saja. Yo. Musim Hey, panas yo, hey. kepanasan, musim hujan kepanasan. Pantaslah saja diriku selalu dalam keresahan. Yo. Ora rego-rego. Hey, ho, hey. Hey, ho, hey. Yo. Kau janji-janji, kau tawar-tawar, kau janjikan kau tawarkan cinta, iming-iming saja. Yo. Hey, ho, hey. Hey, ho, hey. Yo. Cinta siapa, cinta Hey, hey, ha, ha. rindu siapa, Rasido mergo wis konangan. Hey, hey, ha, ha. kau cinta milik orang lain, yang percuma saja. Yo. Diriku sendiri, sendiri saja. Eh, eh, eh. Oh. Musim hujan kepanasan, Ranggowo payu.
dipasang ya. Aja kok merengut ae, sing mbok merenguti sapa ayo mesem. Iya Mas, gantian to ya. Ayo senyumnya tetap dipasang. Iku jenenge ora sih. Mending aku sing
sing kemati nemu slirane ngobati ati kang sepi matur suwun Gusti pun maringi sing kemati biarlah Apa-apa? ono Lintang Asmara. Oke, siap bariki ya Mas ya. Kita goyang kembali masih bersama Kridon Carita. Ora, lego, lego. Panggah leka-leka. Sing kiwo, sing Iwo, wo, wo. aja kiwo, aja kiwo. Hey, zo, hey. sing paling ngerti marang kahanane ati aku mbok semangati Tinggal rapi. sapiroku sing brebes milih aku jane ngati kinarya kembange wangi sabar-sabar ngomong aku uga selawase dadi siji Hey, zo, hey. suwun Gusti pun maringi sing kemati Zo, nemu slirane ngobati ati kang sepi matur suwun Gusti pun maringi sing kemati Zo. biarlah pergi ono kowe sing zo. sing paling ngerti marang kahanane ati Zo, mbok semangati ngusap ilmu sing brebes pilih apa jane ngati kinarya kembange wangi sabar-sabar ngomong uga selawase dadi siji zo. matur suwun Gusti pun maringi sing kemati Zo, nemu slirane ngobati ati kang sepi zo. matur suwun Gusti pun maringi sing kemati biarlah pergi ono kowe sing ngajani Kowe sing ngancani. Iya, Diwaca sendo dari Ibu Bayan Eni matur sembah suwun sangat Bu Bayan. Oh niku wau Bu Bayan to. Ngantek pangkling aku. Mergo maine mok sewengi ora dihampirno, Nduk. Lagunipun Riok Ponorogo sembah nuwun Bu Bayan Eni. Heeh. Matur sembah suwun Bu Bayan. Nggih ya. Semoga spesial yang punya lintang asmara ya nak ya. Masih bersama Kridon Carita juga Imadi Tantri. Gini deh. Langsung lintang asmara. Warek nyanyi. Gaget-gaget ya, Mas. siapa Ini deh, asik mau nyanyi sendiri. Cik, halo, tes.
bersama Mbok Sinden. Janji supaya mukti Mbok Sri ya mati. Asik bersama Mas Rian Adi Sanjaya. Jari Ronggo. Oke, asal oleh tak nunung pedot iki lho wonge. Aja dipisahno, Mbak. Bersama Mas Mamo dari Ronggo. Bersama Mas Tembe. Asal oleh tak nunung aja pedot Mas Tembe. Rada maju sithik kene, Ndek. Maju terus kene ya ora apa-apa. Semisal yang punya Gebuki Asmara ditunggu Bapak, juga yang punya Jambalas. Angel lele ya ya. Lagune gareng loro ya Nak ya.
Klunting. Api. Yeah.
kuat gayane aku Mas engko. Ya awon mentalane ku lho lembut kok ya mok 4.000 rupiah. Ayo iboi, megah aku ngene iki. Aku nek karo sing nom-nom lak ngene iki lho, nyang-nyangane ngene ndridite cah. Ah iya, neh ngono Mas. Ngene iki nek karo sing tuwa ya nyah-nyoh-nyah. Tekan ndi Mang Mas? Wis roh aku nek ning kene desane Rangga. Cepitan. Cepitane sapa? Nyi, tutukno sithik nyi, cepitan jare. Sing niki biduan nggih. Ya Allah, tuaku sampe ndak ngono ta ora le ya. Catetan sajrone Siap Pak nggih, matur nuwun nek panjenengan iki rena ing penggalih lho Pak nggih. Aja lali lho Pak. Mumpung bose tesih teng mriki ndang panjer selak prawuman. Wis entek wektune kok galak-galak terus. Engko lakone ya ora lakone ya ora metu-metu kok koke. Catetan sajroning ati. Mantuku Mas. Iki perawan kabeh milih sing ndi lho ya. Ya. Ayo deh. Iya. La ilaha illallah. La ilaha
Sang kope Ayo ganti ditambah salah sunai. Jasa